Ayo kok. Tuh, lah kok ngene. Ono sih. Wis tak ayo. Iya yo. Ono ta munggah. Udun. Lah ngadepmu kok ngono. Ya gak apa-apa sih. Keliru. Mosok gak oleh. Wis, keliru. Apa? Ye. Rene sih. Oh, dua sih. Iku ono enak iki. Ya wis ngene tok tandekane iki. Wih, ini kok ngopi ngono lho. Dampingan. Bayar ya tapi ya. Iku gampingan iku, Des. Gampingan ta? Heeh. Apa ora tak gampingan dah. Nanti tak ke. Ayo mending ngopi kene iki. Loh, casku tak ada iki burung, Mas. Hah? Casku. Lambo. Burung ya ini. Tes. Yo sik minggir sik kok. Delok sik. Wes ketoke. Mosok. Wes. Wis endi? Yo deloken ya. Burung. Hah? Burung. Cek, ada cek. Sik. Oh, wis. Wes sik. Wis. Wes kok. Ini wis biasa rata tua. Iku ngangsu banyu. Oke guys, kita kembali lagi bersama pilot Wazio di sini. Dan seperti biasa ya guys ya. Hari ini sebenarnya kita mau jalan-jalan, Tapi tapi gak tahu kemana. nah gini, gini. Oh, gak masuk. Viune gak masuk. Viune sih gak masuk. Hah? Viune. Iya. Nah, iku makan viune lumayan kono mang. Iya, wangi-wangi. Itu payu ya. Payu, Rayan ini payu. Ini nanggit naik. Apa iki? Wisata apa nih? Wisata Bono Dewa. Apa? Obeng Kofun. Apa Untuk si angel. Angel unine cah. Sapira IPS lho, iki apa maneh? Oh, wisata kok angel unine. Padha nang kali ta? Hah? Padha nang kali. Bayar tak gak yo? Bayar iku, bayar parkir iku. Padha nang kali. Jos rame. Iki yo si ulang ki yo. Banyu si ulang yo. Langsune nang kene yo. Iya, langsung ning kene. Banyu anu, banyu alam deh. Wong kota garo ning langsune nang kene. Nah, iki nih merekam ning kono ya ora entuk view-ne. Hah? Merekam ning ngisor kono ora entuk view-ne ya. Yo view-ne wong-wong iki kok. Lah itu malah Nang kene masakan. enggak masuk itu. Hah? Loh, malah foto-foto ning kene. Iya maksudnya kali cilik ya. Oh, kali cilik ya. Saya mudun rono. Dulu etalase sini popi kabeh. Ora dodol rokok, ora dodol etalase. Iku di branding. Di branding kopi. Hebat. Etalase. Iku di branding kopi jenenge. Ndukur sampe nisor popi kabeh. Hebat. Iya, Kalau ceritane. varian liyane belas. Iku jenenge brandingan. Loh guys, pemandangannya ini di area Pacet ya guys. Asline Nenggaro niku nandi? Karo. Oh my wong iku villa iku, Des. Wah, Villa iku. Sulit. Kawasan villa-villa tok iki kan. Kawasan villa-villa tok. lesean apa iki? Wah, iki buat duit ini lesean Yo. pemancingan. Yo positif. Yo hiburan. Oh, boleh hiburan. Aku
lali jalannya terus nanti. Rumah dan tanah dijual SHM, IMB. Enak ya. Menamu tukar tambah. Pindah ini. Gak worth it pindah ini. Wayahe. Gereja bareng, Mau larang-larang ya tanah nang kene jelas ya positif ya. larang-larang. Ya jelas. Dan ini nggak rono. Ya sing mau ya. Ah, dua celi buku itu mengotok. Mulus tok ya. Jadi ini nyambung kabeh dalan ini Pak. Ya Dan ini sing lurus rono nanti. Ya sing mang ya. Hah? Sing mang. Sing lurus rono. Rono ta? Hah? Terus rono ta? Ya wis mari ya wis ya. Lah terus nanti. Iki opo sih Pak Cetos iki? Pati tos iku Gone apik tapi sepi larang Bi. kali. Gon koyo kafe ngono kok pacet tos. Lah iya gone apik tapi sepi. Heeh. Aku tahu Ini guys, pemandangan di area Pacet ya. Ini apa nih? Pasar ya? pasar iki. Pasar. Pasar Pacet. Tapi Jadi kok tempat wisata itu cuma air terjun toh. pemandian air panas. Mandian air panas, air terjun ya sih. Heeh. Supernova jane mau begini. Iki ono ndadel emas bareng lepir ning kene tercis. Ya jane iku mlebu nang kene. Lah mang kok nang Rawengket kene. mang kok nang alas-alas mang mlebu mang piye ceritane. Ayam geprek sai yo ning kene buka double ndi iki. Ayam geprek sai yo. Ayo. Tuh, komen Tutup ya. tutup ya. Jumatan gue. Ah, Jumatan gurung resmi iki. Ya, Jumatan. Top dan menjikan. Iki. Hah? Kok jam gosong ya wong-wong iki sepeda. Heeh. Tas sepeda dhewe. Ora. Itu ngene dhewe. Ini wong-wong yo. Kok jam Aku orang ngerem blas kok. Aku orang ngerem blas kok. Kate peng gue. Orang ini gini. Ono arep pajak, ono arep pemandian. Ya baik. Waspada curanmor. Berarti akeh maling motor. Heeh. Barber ya ono. Namamu positif gurung tau rene. Namamu positif gak tau rene. Lho, modern kok cangar tahu aku. Oga nek rene iki gurung Nah, tau. enggak tahu. Soale kamu gurung tau kongkong banyu panas. Ake warung, ake omah. Positif daerah wisata kene. Sejuk itu sejuk cuma enggak semua. Ya cuma gak sumuk ngono lho. Iya. Yo adem-adem. Kayak biji bilang. Enggak bilang ya. Yo vila-vila tok iki. Ditawari yo guys. Kok ero ngono lho nek Napa? adewe iku dudu wong kene. Yo ro lah. Oh alah sampai tak nang kono ta. Iku wis apal wong-wong pribumi iku ya. Oh iya pakai wilayah. Pakai juga wilayah. Ngono iku maklar ngono untuk piro sih ki? Maklar ngene iki lho untuk piro? 50. 50.000. 50.000 sak wong.
Sawong. Yo. Ini wong loro. Oh, Ya 1.000. atas ya. Ini sak keluarga. Oh ya lumayan. Tak ketemu. Oh, ini hari libur ngene iki iso double deh. Iya. Ngawur tarife. Hari libur ngene deh tarife ngawur. Samune ne deh. Api-api. 100.000 ngono iso ngomong 300.000 deh. Iki lewat nanti. Hah? Wis gak harus toko mlaku. Mau ngake makelar ya. Yo. Iya. Jenenge nganu kota wisata. Kota pervilaan nih. Kota perwilaan. Ya iki Red Doors. Oh iya. Asine iki liwat. Dilali aku dalane iki kira iki. Bet. Wisata air panas, wisata air terjun. Ini tuh sapi SS. Hah? Kayak view tipis-tipis Pulau Pasio ya. Oke. Wes oke mayan ya. Ya. Ini kan balik itu lakukan mana kan? Iya lah. Kau ono dalan pintase iki wesan. Lalu ini nanti Hah? bensinnya oh. Tahu rek. Oh iya. Di sini iya. Bensinnya oh. Ngecer situ tak? Hah? Ngecer situ. Apa? Ngecer siji. Kepet. Kita balik. Ya, cuk saya ya balik ya. Terus balik tak? Oh ya. Oke sih. Daripada golek bensin lah, burung kok nek. Lagi apa sih ya kok ono dodol bensin eceran ya. Yo, Iwan. Gak tau tumun soalnya gini. Bensin eceran. Ngisor kono mang tapi. Ayo. Ya mentok ngarep iku. Luyur tipis-tipis. Iki jeng ngatasi iki sampai pom bensin iki. Oh, bensin kan yang irit habis ya. Hah? Nah, bilang rek. Loh. Macet iki. Terus balik ya? Lurus ya. Iku pintu gerbang. Itu gerbang apa wisata? Air panas. Air panas. Bayar kok itu balik. Itu ngapain ini kebun pakis. Hah? Villa dan apa? Enggak. Ngono-ngono iku bojomu seneng. Seru ya sing larang-larang. Full. Wah. Seneng iku seneng. Tebelek. Nanti duwe jare nggot. Hah? Oh, ini jare nih. Ya gak apa-apa sih, tipis-tipis. Ya aku duwe 2 juta ya. Ya positif. Minim itu. Sing parkir rugi contoh. Minim itu nggak usah ngono. Minimal itu. 2 juta. Sing parkir rugi kon. Ya ini mobil api-api kok mogok. Iki yo. Yo mosok yo panasan nih. Gak kuat naja. Kuat aja mogok. Perawatan nih kurang. Lawas nih, dirawat. Maksudnya nuku mobil second tapi mesinnya api ngono oke. Ages. Tapi angel boleh mobil second sing rambutannya genah. Nah yo kejoan iku. Ayo. Kebanyakan itu Emak. ini aku sih enggak rambut itu benar. Akhirnya ketika jalan nggak dikacung motor ya,
Yo jajani. Apaan ini? Apaan ini rego murah. Ambek kacang motor di dalam mana rego arah. Asem. Ini enak. Yo tipis. Campur itu mangkuk enak. Kurang ada. Juga ya. Pemandangannya yang Kurang estetik. Iku warna. mana ya sing estetik ya Semarang. Iwan. Sing estetik kok larang-larangnya piye? Yo sesuai. Gajian 5 ta 6 wani aku. Aduh, yo saulan pisan niku. 5-6. Positif saulan. Gaji 5 ta 6 ngono wani aku. Positif saulan pisan dolen niku. Gaji ya. Nah, Kono, goblok. kono TikTok belas ya. Sak limo. Gare pire. Positif saulan pisan niku. Ya gare wong kan pire. Versi di lapangan. Oh, keluarga. Wong itu deh, contoh itu. Oh, sak keluarga. Oh, perusahaan itu. Iya. Iya. Liburan perusahaan ya. Mungkin ini jalur villa. Tuh, jalur villa. Alas. Mandian air panas. Mandiannya mana ya? Positif. Mandian air panas juga. Terus enggak ini. Enggak apa tuh. Gak apa-apa. Belanja di daerah wisata. Kuat tuh. Nanjake gak nemen ngono lho. Hah? Nanjake gak nemen. Oh iya tapi bis itu. Hah? Ngawur ya. Ya kan wis yo CC-ne gede kan. Tapi ngoyo deh ini gue. Lho nanti iki. Enggak gini. Lurus. Boleh. Oleh paling. Masa kau oleh? Boleh ya. Nyakit iku dus. Hah? Musuh bebuyutan. Putaran dua ya apa itu? Hah? Putaran dua ya. Kan duwe nang kene. Yo adem putaran dua ya oke. Tapi yo gak kabeh sih dua perusahaan. Yo penduduk lokal yo akeh sing biasa-biasa ae kan. Udah belum pelosor mau ya. Yo akeh. Yo lantai villa ngono ku ya biasa-biasa ae. Segini pasare berarti ya. Lantai villa iku uripe yo biasa-biasa ae. Lagi nek mulai Susi muter kene ya apal lagu Susi ya. Dapat Susi diuserno kene terus ya apal Susi. lewat kene sampeyan telu. Iki nanti. Ngono ka oleh. Gak oleh iku sak jalur Iki kok ngarep berenganan. di Jarum dia pemasarannya begini. Ah, yo positif kok. Nah, gini enak. Paket iki masak glutek iki tok. Iya ya. Kecuali nang air terjun kono rada ado. Es coklat kowontel ya ono ini. Ambil gosong aja ketemu. Rime wong-wong.
Nyari mas dhewe ku gak mambu kena angin. Reme wong kena angin rene. Kopi oven Cilembu. Terus balik bensin sih berarti. Hah? Balik bensin. Sekalian aku madaskan. Manganan. Hah? Manganan. Lah gua aku mangan nanti misalnya gini. Siapa blondro ya? Oh, enak gini mangan. Ngono ta? Sambelan. Sambel bakar ya. Enak ya. Tapi siapa blondro? Ya, Pak. Terus pacet. Bukan pis. Laka itu mau gay. Mau gay mau laka itu. Pis. Ngene-ngene kita pacet mangane. Yo nek Nek lurus iki nandi? mulai. Boleh. Yo. Oh iya. Ini warkop ya. Ah, jar kumat tuh. Kanggo gobal kan, Des? Lowo selalu Den. Ya. Kok ngono ngopi ning enak iku. Ini larang tak ya? Hah? Larang tak ya? Katane. Oh, baru ngono ya oke gitu. Eh? Cuma yo di keblonjo juga. Ini api. Mangane apa lah kayak? Ini api. Mulai nadilat kene telat kono sih. Iki wis mulai. Hah? Iki wis jalur mulai. Saya mulai nadilat kene telat kono. Kono ndi? Kono mang. Gak ono. Dia mulai nelat kono sih mang budale. Bang budal lewat kene. Iya tak? Dola. Iye, jadi. Masa budale lewat kene? Iya lewat kene. Ya, Oh, gak kena dijak dulu nador ya. Gila hilang ya. lah sing arah mang nandi. Iku arah nang ngene. Ya mau kok kena. Lah iya sih. Cuma bulet. Oh, Ke kampung. Jakarta tapi lewat kampung. Dah bensin ini nanti. Ya nang ngarep kono ya. Ini kono ngono view nih api, cuma yo pertama kak sepira. Jajal kono sik ta? Apa? Jajal kono mang sik ta? Yo ndelok ae Bu nih. Sing view-ne api mang ya? Heeh. Ndelok koyo piye bentuke ane. Gas. Soalnya aku ngerti sih tapi. Hah? Itu kok gak ngerti ini. Maksudnya ku apa jenenge itu? Adikku pantar-pantar mobilnya. Apa? Maksudnya ku pandangan ada cangkul itu langsung ngadep nang alam ngono. Gampangan iku langsung ngadep nang. Ah, ngono iku lho. Iki, ini iki. Tapi gak ero larang gae soalnya koyo dhewe warung menjero. Oh, ngisor ku mang ta? Besar. Sing ono mbak-mbake ngadep rono. Sama tak guys. Pas bos. Katene wong-wong kene ya. Arek bulet ae wong loro iki. Gak iso, gak apal. Ora apal. Nek jek bolak-balik pindho iku gorong apal. Nek 5 atau 6 baru apal deh. Ini mang kan. Yo, ndi ya? Orang tunggal. Di daerah wong pesantren. Itu kono nyayang.
ae cedek kene. Di. Oh iki kedai kopi ku lho. Oh Nah. iki. Apa jadi tulisannya apa? Kedai kopi. Oh warkop tadi. Itu warkop. Eh? Semacam kafe ngono. Iya maksudnya itu warung kopi. Hah? Warung kopi. Iya, warung kopi. Ono panganane ta gak sego. Karo. Maksudnya. Warung kopi. Sik, coba rene sik. Nang kene iki apik view-ne. Hah? Coba rene sik nang kene apik view-ne. Ndi? Yo. Tak golekno adewe iku sik rada piye ngono. Lah iki yo. Ya iki jalur ndi iki? Iki jalur ndi? Mulai lewat kene ya iso. Tapi nek ngopi rono mangsa ya boleh juga. Nah, iki jalur ndi? Mulai. Jalur mulai. Ya mulai kena lewat kene. Mulai tak ngopi kono mangsa. Bara. Ngopi kono mangsa ta? Ya gak apa. Gas. Wih, turunannya rek, medani rek. Ngomong nang kene. Kedai kopi karo. Ku adewe iki. Rego kopine piro? Tapi nek panganane ketane positif gak ono deh. Apa gak iku mang kopine gak sepiro larang kok. Hah? Kopine gak sepiro larang. Ah, kayak ero ae. Yo. Kopine ku gak sampe dhuwure 10.000 ngono lho. Ono. Iya ta. Iya. Kopine ono sing gak dhuwure 10.000. 8.000. Campur ning kene. Eh? Ya sepo. Yang kono ya? Ora ono ngombene. Ora sangu dhewe kok. Bungkus. Goblok. Enak iku jane ya. Cur. Baju kune yo. Wes kena dibaleni ngono. Ci. Apa mau? Kebal kopi. Kedai kopi. Alon-alon ae. Kene mari ning kene. Kuno ya api wis mak larang. Positif ya. Enggak murahan kono mang. Kono murah mang. Sing kedai kopi mang murah. Aku bisa ndelok sekilas. Sing tipe pengamat kok aku tuh awakmu. Iya ta. Kandhani kok. Wis ditaruh. Yo, kene yo. Aja mendelep mang lho ya. Yo, yo. Ah, iku. 8.000. Yo. Tuh, wih, Iku kopine wong gendak-gendakan tok. enak iku tapi. Los ya? Los ya? Iya. Bisa tagak ngrem iki. Ndi? Tanggal 12. Adewe ta? Heeh. Yo, wis tekot gak iso ngono. Apa gak iso? Eh. Pesane nandi? Ndi pesene, Dad? Heh? Bu, ndi pesene? Engko ono paling. Duh, weso. Goblok. Cuk. Pesane nandi? Karo. Duh, weso. Goblok. Ning jero kono. Duh. Ndi pesene, Dad? Welcome. Wih, sok Iki. udun. Pesene nang ndi, Des? Ning ndukur kono lho. Hah? Ning ndukur kono kene. Yo, ndang, golek ono ta? Ning ndukur nek tani nisor. Gak ero aku ya.
Oh, bos. Ono wong iki cuma. Ono. Gak kan Ini lho. Seni ku kudune ning kene. Ndi? Ning sor kene. Cuma kalau ono wong Iki ini kene biasanya. harusnya. Goblok. Tinggal mbok sini. Lobine iku ndi lobi? Iki kok jedenge. Lobine iku ndi? Gak ono lobby ini iki welcome iki lobby ini. Isor iku apa nih sor iku? Goblok.